Jangkepe prayogane ditambang sholat sunate aja sembrono iku perintah agama yen dikono ning donya mung sedelo sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngatoke tindak mungkar maret lan isa jangkepe prayogane ditambah sholat sunate aja sembrono iku perintah agama